warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya hari ini anak-anak? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Yes. Nah, sebelum pembelajaran dimulai, marilah kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa mulai. Selesai. Nah, pembelajaran hari ini adalah bahasa Jawa kelas 4. Materinya adalah keguritan. Ada yang tahu apa itu keguritan? Keguritan adalah paugeran utawi aturan geguritan yaiku nomor 1, ora keiket guru gotro. Guru gotro yaiku jumlahe baris tiap bait. Guru wilangan yaiku jumlahe suku kata tiap baris. Lan guru lagu yaiku swarane a, i, u, e, o, d akhirane baris. Paugeran sing nomor 2 yaiku isine pitutur, kritik, sindiran, lan paweling. Sing nomor 3, basa kang endah. Nah, unsur intrinsik kuwi ning geguritan ono to. Tugase nomor 1, apa tegese geguritan. Nomor 2, sebutno apa wae unsur intrinsik geguritan. Nomor 3, gawe puisi Jawa. Temae kangen sekolahan. Materi iki sampun rampung nggih bocah-bocah. Ngapunten matur nuwun.